Duh sangernaning dawana yo ki tukang ngabdi yo ki tukang sing tias yo ki tukang kudu garing dereng purna Diniro samya imbal pangandika Narendra ngarep Prabu Sumali Raja Mimah sang Begawan Wisrawa drajak saking pasih Banjawi minggah pendapi Detya Jambu Mangling larak sang Wisrawa Jambu Mangling Jambu Mangling Konjang kanjeng langit kelap-kelap kapon lir gincang rorisan mawe gandrung sarang kadu ukir munyak maye katon yak sahewur lumare sang gandrung Hari Sumitra Tanoyo paran reh kabeh dening wana bujreng pulis lanat setan padha kegujikan Pendhita wicaksana Pendhita asis ning nerak kasusilan rajang angger-angger aku wis ngerti sapa sejatine kowe pendhita deder penyu Begawan Wisrawa kowe sedulur sak peguron kawan Kakang Prabu Sumali Raja ya ngono apa ora ya pancen bener kowe Detya Jambu Mangling nanging apa to sababe tanpa pariwara aku mbok gandeng marang Blabar kawan kowe apa ora ngrungokake upamane kowe ora krungu mestine kowe weruh upamane kowe ora weruh mestine ngerti yen arep ngarah kelawan Sukesi nadyan to kowe bisa medharake Adi Sastra Jendra nanging kowe kudu cilik bisa ngasorake gedene kudu iso nglangkai bangkene satriya panglebur gongso Radenarya Jambu Mangling yen kowe ora iso nugel kuluku sengara kowe bakal boyong Sukesi Jambu Mangling piye latih lan pakartimu ora nyawiji ucapmu kelawan batinmu lan tumindakmu
kuwi ora jumbuh karana patrapmu kang kaya mengkono kuwi sejatine kowe kuwi ngemu pamrih ngemu milik ora susah ndadak kowe ngololo karo aku pancen wis tak niati persajan wae aku gandrung kawan Sukesi aku yo tresnani karo Sukesi nadyan kuwi pulunaku mula tak entengake nyawaku tak korbanake juragan langkah ana dhisik pangkene jambu mangli yen pancen wis bosen urip wis surem nyawang soroting srengenge ayo aku sing sagung nguntapake balimu marang luka boko wah karo sesep getih mojo takon dosa ya
saka Jemparing gangsal ingkang nama Pancawisaya. Pancalima wisaya pangruwat. Jemparing gangsal ingkang darbe cahya ireng abang kuning putih lan ingkang saduka cahyane manca warna. Yektine jemparing ingkang sekawan ingkang cahyanira cemeng abrit jenar lawan seta kinarya nyirnakaken